Turi turi puteng di kantor. Kembang apa yo? Kembang kembang melati. Iro dua kali Umi berdiri dulu yo. Sugeng dalu Mbak Umi Hafifah. Sugeng dalu, Pak. Nggih, ya. Jan nyenengke. Iya. Dalemmu ngendi, Nduk? Kula pulang Ponorogo, Pak. Desane ngendi? Desa Gambiran. Dukuhe ngendi dusune? Dukuh Krajan. Krajan Gambiran pulung Ponorogo. Nggih. Wis kondang sing jenenge pulung kuwi nggone seniman-seniman hebat yen waranggono ya waranggono jos wiwit saka Bu Sriatin ya. Nggih, Bu Kesi nggih. Swargi Bu Sriatin, terus Mbak Fahmi kae saiki muncul lagi sampean. Nggih, Pak. Nggih, luar biasa. Wis lulus SMP? Sampun, Pak. Saiki daftar neng ndi? Teng SMKN 8 Surakarta, Pak. Oh iya, wis madep mantep tenan. Nggih, adoh kok wong tuwa. Nggih, Pak. Siap? Siap, Pak. Iya. Sing ati-ati ya, Nduk. Le sinau sing tenanan. Nggih. Iya, elok tenan. Pak seniman? Sanes, Pak. Lho. Pak asmamu sapa to? Asmane pakmu? Pak Wiji, Pak. Pak Wiji. Komplite sapa? Wijiono, Pak. Wijiono. Dalang to? Sanes, Pak. Pengrawit? Sanes. Lha apa? Tukang cat. Tukang cat. Lek bapake ora seniman, ibuke mesti sinden. Sanes, Pak. Lho, seniwati. Sanes. Budayawati. Sanes, Pak. Lah apa? Bakul kerupuk. Lah cat karo kerupuk mak bedunduk metu sinden. Ha iya to. Mula suarane renyah. Ha iya, mergo kerupuk kuwi. Ha iya. Luar biasa Umi Hafifah. Nggih, luar biasa. Iki ana pamundhut, Nduk. Ayo saiki iso matur ora? Matur nuwun karo Pak Lurah. Nggih, Pak. Ya salam hormat kagem Pak Lurah. Nggih. Pripun, Pak? Geng kok pripun kuwi lho. Sampeyan wingi lek wis ujian to? Ana ujian wawancara to? Mboten. Dialog ngono? Mboten. Ora ana to. Oh, ya lek SMKI rungono. Soale sampeyan munggah ning ISI, mlebu ning ISI Surakarta, ada tes wawancara. Nggih, Pak. Dadi jenenge seniman kuwi ora mung pinter nembang, pinter joget ora, ning bisa berwawasan yang luas, bisa diungkapkan dengan kata-katamu. Nggih, Pak. Ah iya, ngono. Mbok kawruhmu dhuwur lek ora iso omong, wae maneman, Nduk. Nggih, Pak. Ah, ngono. Ya dal matur belajar karo Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah. Nggih, kula nderek matur. Kula nderek matur. Ngaturaken bekti.
ngaturaken bekti dumateng Pak Lurah, dumateng Pak Lurah lan sedaya, lan sedaya para pinisepuh ing Nongkodono, kula nyuwun pangestu mugi-mugi dados waranggono ingkang handal profesional sukses ing sepanjang zaman, pinaringan sehat walafiat awet saking pangestu panjenengan. Yo amin. Duh, so amin iki piye to, terokno iki lho sing tak omongke lho, terokno ngopo kedawan to, Nduk? Nggih, Pak. Iya, kedawan. Nyuwun pangestu. Nyuwun pangestu. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Kula saged. Kula saged. Dados waranggono ingkang sae. Dados waranggono ingkang sae. Saged ngangkat harkat martabat Ponorogo. Saged ngangkat harkat martabat Ponorogo. Kejawi saking menika. Kejawi saking menika. Pak Lurah. Pak Lurah. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Kowe tak kebruk tenan, terokno kok malah lho. Iya. Bocah iki sluman-slumun slamet tenan kok. Iso kon nerokne ora. Luar biasa. Nah iya. Lah Ponorogo. Wis saiki wis katelah wis kondang nang ndi-ndi lek dadi anake Pak Cahyo kun tadi, dadi anake Bu Kesi anak angkat. Nggih, Pak. Ngangkati gamelan ya. Nah iya, mula aku ya kudu melu ngrekso jenenge Bu Kesi Pak Yoyo. Nggih, Pak. Dadi waranggono iki ora mung pinter njuget, ora mung pinter dandan, ning kawruhe bab sindenan dicekel tenan. Nggih, Pak. Aja nganti nampik karo gending apa wae. Nggih, Pak. Dikuasai gending kabeh. Nggih. Iya. Nah, iki Slendro Songo, iki, Nduk. Nah. Iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ndasel wacanen. Ya. Bisa maca apa ora? Ini sebenarnya diajari neng panggung nu rano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kagem Pak Dalang Wilujeng Dalu. Nggih. Kula nyuwun gending setunggal kapilut kalih podang kuning. Nggih. Gending menika katur kagem Bapak Kepala Desa Nongkodono, perangkat Desa Nongkodono, lan kagem ibu-ibu kader Desa Nongkodono. Uwi dikenyoh-kenyoh Kesi saking kula Pak Ismun Joko Waluyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya to parikane ora gathuk iki piye mau. Duka niki Pak. Biasane lek Umi Umi ngoten. Uwi dikenyoh-kenyoh lek ra kuwi aku mau lak ngono. Nggih. Ha, saka sapa kuwi? Saking Duka, Pak. Kuwi saka dealer mobil. Oh nggih, Pak. Buktine lek nang layang iki enek gambare mobil to kuwi. Ada. Yang surate lho. Heeh, enek. Enek ora? Jujur enek apa ora? Mboten wonten, Pak. Renek? Yakin renek? Mboten wonten. Oh, berarti wis menggok mobile ya. Bocah diapusi penak. Ayo tenan. Nggih, nggih Umi. Ya, nggih. Ugi menika kepada yang terhormat Bu Kesi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta lagu Jula Juli Kembang Kencur Kembang Kopi saking sapa iki? Mbah Klampok. Nggih, Mbah Klampok. Wah iya, matur nuwun. Nggih, sembah nuwun. Ugi saking dulur kula Mas utawa Kang Surata menika saking Sate Ayam Ponorogo Haji Tukri Sobikun Jalan Lawu. Gang Sate Ponorogo. Iya. Maringi sate. Ah iya, eh tenan iki sinden-sinden ngene neh iki. Ha iya. Iya. Ya, Mbak Umi dibawani nggih. Sampean petuk pisanan karo aku taun pira kene ning Winong Jetis ya? Taun 2017, Pak. Wis eling ya sampean. Heeh, okay. Sampean karo Pak E mbiyen terus enek wong paring layang bilenten badhe lari nyumbang naminipun Umi Hafifah. Jebule sampean nembang podang kuning. Nggih, okay, Pak. Nganti gandrung karo suaramu akhire dhuwit ning dompetku tak kekne kowe kabeh mbiyen. Nggih, okay, Pak. Ayo, iki sing jenenge dalang sida ludes ya kuwi. Ayo. Panjen sinden iki ngentekke dhuwit, mari ngentirke apa-apa. Lho, critane jaman biyen Nduk Umi kehebatane paranggone sing kudu kok gegem tenan ya. Nggih. Okay. Sinden jaman biyen jaman Demak Bintoro iki arep mbangun masjid Demak iki lak perlu kayu jati. Nggih, okay, Pak. Mongko kuwi mapane ana randu blatung ana ing Mbluro. Nggih. Okay. Nah, adate yen kayu kuwi terus dicemplung ning nggon
kali atau bengawan dikentirake nganti tekan Demak. Lah kuwi ana keunikan. Kuwi sing jenenge kayu jati kuwi ora gelem kentir, ora gelem laku. Bingung kabeh iki nek apa ora gelem laku. Akhire ana sing duwe ide jajal dicelukke sinden. Bareng sindene gelem nembang, ya Mas, wis sithik mbok sithik kayu iki mlaku. Mergo dayane suarane sinden, kayu iso kentir. Nggih, Pak. Kayu jati iso kentir, apa neh lurah, bengkok iso kentir nek musuh sinden. Ayo. Ayo to, mulai ati-ati. Ayo nggih. Yo. Yo. Asmarandana Podhang Kuning. Nanu nanu. Nadyan wujud temong paksi. Paksi apa, Manuk, Pak. Aja, pinter. Paksi manuk sing panganan nekro kroto. Aja. Pinter men. Ayo. Nanu. Ya. Yo rada wirawiri lho Om aja mbegege kaya patung ngono. Ndak kaya den-den sawah ngono. Ya rada ngulan, rada ngulan, ngulan ngulan, dingulanke, dingulanke. Nah ngono. Wis aja bablas rono teko pawon barang kowe ora. Yo. Alus manis. Turemra. Suaramu wis apik, lemu dandan gandare nggih. Iki lho, iki wis pas. Tegese sampean pupuran terus ngangge wedakmu apa to kuwi? Ines, Pak. Eh? Ines. Ines. Walah, mbok kaya Bukesi lho, wedake kliwon ora. Pon kliwon ora. Saka semangate kok. Ha iya. Ha iya. Ayo ekspresine, Nduk. Ayo, tangan kiri piye no? Dia ngono. Ngape? Yo. Masa wengan kula lana. Neng ya diubahne aja dinggeng kaya wong donga ngono to, Nduk. Diobahke kaya mbak-mbak mau lho, ngono ditarik medun, ngono kuwi, genti sing tengen, ngono kuwi. Nggih, Pak. Ngono sing luwes sing kewes ngono. Kuwi mau wes kuwi, genti liyane. Mangga ngene ae ora. Mulai robana atina vidunya kasana iku. Amin. Wah, amin wak keprok. Iki susu nganyelne bocah iki. Ayo. So amin. Ayo. Nenenu. Yo. Golek isi podhang kuning. Nah, mlaku ngetan. Yo, ngetan. Nah, ngono. Nggih, Pak. Ngetan, ngetan. Ayo, dingetanke. Ayo. Alah, nek kaya wong sunat nek mung mlaku malah ora. Wis sak karepmu ngono wis. Penting suarane apik. Ayo. Yo. Ibu bunga Yeah.
Nyuwun tepuk tangan untuk putra daerah Ponorogo, Umi Hafifah para pamriksa. Eh, Jan, elok lagi lulus SMP sak manten. Nah, iya to. Iya, Jan, kowe ngguyu ajane wis ngerti wong lanang ganteng kok. Mboten, Pak. Aja ya, aja. Pokoke ngerti wong lanang kelingan aku kuduan ya. Ndak engko diseneni bapak. Nah, iya. Bapak ya, ya. Ayo kuwi ngono. Wis kerep nyindeni para dalang-dalang ning Ponorogo ya, Nduk. Nggih, mboten tak, Pak. Mboten tak. Nggih. Lah kerepmu nyindeni apa? Klenengan. Nggih, Pak. Mboten tak, Yoan. Nggih, mboten tak. Oh iya. Lah kuwi sinden obong boto, Jojo. Wayang ora, karawitan ora. Nggih, Pak. Terus asilmu nyinden ngene kok nggih apa? Nggih, kula lumpukne, Pak. Tapi sakniki sampun kula tumbasne ingkang rodone sekawan stire bunder. Alhamdulillah. Syukur ta, Bu, iso tuku mobil. Avanza mrene. Sanes, Pak. Avanza udu? Sanes. Xenia? Sanes, Pak. Panther? Sanes. Innova? Sanes. Lah apa? Selepan. Kowe engko suwi-suwi tak balekne wong-wong tuamu lho, omong telebang-telebung. Lah kuwi saka maremku ki, ya Allah, Umi nglumpukke dhuwit kena nduku mobil. Lah kok bae dapure selepan ora. Lah war nyinden numpak selepan kowe ora. Heeh. Ha iya, heeh. Sing nyupiri bapake ibuke ning mburi nggo gendera, ayo. Tulisane Umi. Ha iya. Ha iya to. Duh, nduk Umi Hafifah. Dilumpukne ditabung. Nggih, Pak. Aja mung jagakne peparinge wong tuwa. Pakmu ya rekoso, Pak. Tukang cet to? Nggih, Pak. Ya lek nek mau ngecat nang mobil lek ora. Nggih, Pak. Ya to, ibumu krupuk ya lek laris lek ora. Nggih, Pak. Dilumpukke dhewe, ya to, ditabung SPP mbayar dhewe, kos mbayar dhewe, jajan dhewe. Nggih, Pak. Kaya Bukesi iki mbiyen ya ngono. Nggih, Pak. Wis mandiri ing pribadi malah wiwit SMK SMA. Kuwi wis nyindeni Mbah Yatno kene iki. Marata kuwi lho. Nggih, Pak. Heeh, dilumpukke dhuwite bar gara-gara Pak pedah sogun beda motor weng ning Solo. Kuliah nganti jam 3 mangkat neh ning Ponorogo nyinden neh. Nggih, Pak. Ngono ya. Nggih, Pak. Sing perkasa, sing kuat. Nggih, Pak. Kowe aja ngangge-ngangge tok to iki. Kowe ngerti tenan ora ngge Pak, nggih, Pak. Dapure selepan nek dipamerne. Asem ya aku mak tratep. Selepan. Ayo, yo nembang. Thank you.
kasih. Iki mau layang sing kok waca kuwi nduk kuwi ana duwite. 100.000. Nggih. Ning gandeng sampean rene lak karo Kang Masmu tak dum 50-50 ya. Nggih, Pak. Sing 50 sampean sing 50 iki ya ta. Nah, pas ta. No, neh tak tambahi mau 100 to tambahi nyo iki. Raja Mala ngene. Ayo kene. Sore mau mijeti aku rada maju to aku daleng kok nyedak. Iya, nggih. Matur matur piye? Matur suwun. Ya rambutmu mbok dicukur. Wis nyenil ning dhuwur.